Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih, Mas Kliti. Leresipun mekaten, Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumandhak wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu. Kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Nggih. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih. Kersanipun slamet donya akhirat. Amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih sowan ngriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Wontene ragi mlebet pun benten kalih kang taun-taun Petang taun kepungkur. Nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya priye nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke, masyaallah nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem, Mas Alah Klithik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar, Mas Litik, nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor ngono apa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih, alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar ra enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon Wah. wuwungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan, Gandusari. Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten, nanging nderek-nderek dana driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten, Mas Klidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur le muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Nggih ta? Lah akhirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Lah terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Wah. Iki panjak iki tak keke kene ya ta. Jenengan ngoten niku ya ora. Lah iya ngopeni pitik iso bathi. Lah nek ngopeni kancane mburi kuwi wah. Apa nek Alfian iki? Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya endoke ora utuh mek separo tok iki. Ya niku wutuh kaya. Nggih niku. Ora dipoto kok ngiringan. Mula alhamdulillah niki percontohan pitik horen nggih. Ya Allah, ya Allah. Lah wong jenenge lanang ya. Kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora iki njawil pundhake adine, Ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah ya aja meneng to, Mas. Nah, jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan iki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane wingi penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran, ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun, Mas Bayu. Piye? Angger dagelan iki menon sewu Wira Pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Njur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi Rama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih, mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Apa mesem iki lho. Apa ndung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah kok ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora? Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Wah, matur nuwun, Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Sik to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Kula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalemipun Pak Gunawan. Saestu. Niki, Gus. Kudune iki kangene kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi jenengan iki katut. Wah. Oh, ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Bener lho. Padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika Nah. muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musola menika muga. Nih. Kosong ngrespekke musala. Apa iki? Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso lingguh dhewe piye Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten Contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar ki lek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Weh, Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, eh? Apa ya ora iso nggih Apa ya contoh? lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Beres. Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lagi muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Lho, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lah nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lah iya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane blu kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kutuk. Alah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokne blu kutuk ya ora apa-apa, jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye ta? Sampean lokne bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Lah terus profesi. Tapi asline lho iya lho, Bos. Piye asline piye? Lho. Piye? Nek- Ngumukke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Lho. Lah lenggah niki ngopo nek ora nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ora anggeran Sik. jebles lho. Ora angger gableh kowe. Eh, neng Maksudmu bindikon Arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tenguk-tenguk tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa dadak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi Eh? Ora apa wis ben. Ora Sakwurune wis ngawur, wis aja ngawur. Ayo. Neng dinding gon. Kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses, pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing nggih kata-kataku tak tapukane lambene. Yen kok iso lho. Yen anggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Lho. Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? Ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosi ketar. Sosi ketar-ketir aku. Ya ora. Lho, Wis iya apa ora? terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Dadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi tanggapan rame kancani. Terus. Ngopo? Piye? Hangane ngopo? Ora kekrek lambemu muni ora. Ayo, ini karena dampak dari pendidikan yang unggul. Ngono lho. Nek didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku iki lho. Nah, alah. Rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyontoh nek apik kok sampean piye coba. Mas Bayu teruji lho. Teruji apa? Lho, iki di antara dua. Kepiye? Kose kok di antara dua? Siji ngatur manajemen, terus sing keloro dalang iki mesti jejerane wong ayu-ayu ngene iki. Ini ada dilema ketakutan. Mas, lho, gunane mata nggih apa? Nyawang. Gunane irung nggo ngambu. Gunane kuping nggo ngrungokne. Gunane lambe dienggo ngomong. Gunane tangan dienggo nyandak. Gunane sikil dienggo mlaku. Gunane ati dienggo ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu kabeh iki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Lho iya. Oh, nggih. Nyawa. Iya ya. Aku ngene iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Lho, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Malah klitik gawe luwengan dhewe iku lho malah. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ya ta. Mripat nyawang tok. Iki ngambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Aku sik to. Ha rong dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel tutuk gula iki piye karepmu? Cempolo. Nggih lah mboten. Piye Mas? Lho ngono lho, Bos. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten wau? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, ngeweni. Lah ya wis ben melu ndongake kok. Aja ndongakne. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik no. Ora usah ngomongi. Aku ki ora usah ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, dongane apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. Awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Aja ngomongi kowe. Saestu kok, Gus. Nek panjenengan oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Aja ngomongi. Apa terus kabar iki? Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ora budal aku. Ayo omong. Lah ngene. Ngene. Abang ora. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku iki keguh ora. Masyaallah. Waduh, hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rasa. Loh, atimu kuat. Kuat, Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang. Lah kuwi Piye to, padha iki ae, dirungokke kok. Tenan wis Iki dilemno. piye kok iso? Sing ngempet ati penting, Oh Pak. nggih. Kita harus mempunyai prinsip, Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto, yaitu happy wife, happy life. Wah, duh, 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 duh. Ora eneng kok moto kok mereke kuwi, moto ki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ah. Ketok lek jenengan iki, nun sewu. Iki lho. Blangkonmu kecilian iki lho. Kok setok kok tembungmu. Kok setok. Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah, wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh, duh, duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah. Lho, kuwi nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi ya. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saiki ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah, sebabe, Mas? Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho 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 lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun ya, riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang. Paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu Ayu. Ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jeplok iki mepet tembok madhep ngulon. Cangkemmu ya apa neh basa iki. Lah, aku ya melu-melu Iki sampean. tenanan iki, kuwi sing meneng ae sik, meneng ae sik. Iya. Salah to calon domo iki. Nggih mboten, Mas? Mbok. Loh, kok mbok itu? Oh nggih, leres. Piye to? Mosok salah? Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula, nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho Wah, Mbak edan. Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal Kudu nyontoh kuwi. Padahal nyambut gawe ku karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Nggih. no, kok Loh. nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi kok. Lho. Lho, kok aku anu Wedine iki omongno sik. Lah, Ora. bojoku wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat Tapi umum. bojoku gedhi mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Tak Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge iki ditukani obat diet, akhirnya yo langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, aku telepon to, telepon Mbak Yu to. "Yu, obatnya apa, Yu? Ben bojoku rada kuru." Akhirnya diwehi resep, tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, saiki bojoku mbiyen lemu to. Saiki cilik. Awake. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase malah gedhi. Eh. Sik to. Lah, nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni, Pak, bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Heeh. Wah, layakno sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ngene lho. Oh, Cangkemmu lek ora kok ngomong. nglumpuk. Mbakyumu lho. Ora. Kuwi mbakyumu. Eh, aja nesu sik, aja nesu. Lah, kowe disi klumpuke wong mentok kowe to. Kok sik ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku ya. Bojoku iki mbiyen ireng, alhamdulillah saiki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye no? Akhirnya kula tukoni skincare, Bos. Weh. Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh, diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok Eh. godhog kok. Dadi bojomu Loh, wektu mbaske iya no, ben skincare. ketok ayu no. Ben aku ora kegok karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. Bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluk instan, langsung. Loh. Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke, Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. Akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. Rata ya. Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Kowe iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali iki pamrih apa to? Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Ndongane apa? Aku ndongane keluarga kowe ora mandi ya ndongane wong. Wong ditimbali dipirsani priyayi sakmene mbane kok. Kok iso pamer bojo sing kaya Pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus, usus. Oh sik to. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi lho. Nah, internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah iki eneng Ngono lho. apa ngono. Ya mie, mie gula gombal, gombal. Mama lah mambu telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subasita, sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik. Sanu samu barange iso mbok goleki. Iso. Ayo kene nggon ndas sik. Eh? Ndas. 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 Pitik kae nggon ndase sik. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku ya ngono kuwi lho, karepku Dadi mung ngono. Contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Pa ki paringono, paringono panjang yuswa, paringono awet anggone rumah tangga. Nah, ngene iku lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku ngoten. seneng. Heeh, kuwi kepala. Kepala. Nggon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen, Nah. gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener, mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarakne anak, intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak lima. Ning urung mesti anak lima iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Wah, wah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ati. Kaya marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sinden-sinden sakmono mbane lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya, nah iso aku. Ngono ki sedulur sing nyawangi wah. Marem. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medun meneh terus apa? Gulu medun ning nggon dodo. Dodo. Dodo ki sing do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandung rasa sakmene mbane bengi iki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah lillah. Cangkeme. Aku sing Ya ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dana ki dana driyah, dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono mangkono kuwi lho. Duwe ilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, duit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Ngono lho. dodo. Do. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi su suwiwi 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 suwiwi. Kok lah suwiwi ki apa kok jer suwiwi ah, suwiwi suwiwi ah, suwiwi. Suwiwi su ki saka tembung su Wiwi? Suwiwi. Kang cakcak ora. Sing tok kalem kowe gedhe. Su ki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, yo sok ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa ki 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 kiwa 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 ki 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 kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparo, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargyan. Weh. Kuwi suwiwi kiwa, Terus? Suwiwi tengen. Tengen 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 tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo Iya, sing sing mergo sing diteni ya Harapan. kuwi, harapane keluarga kuwi Meneruskan muga-muga keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngen Ngen ngentut. Kok ta? Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepeten deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut ki yo kesehatan. Lah, iya. Iya. Mergo nek rasa ngentut ki lara. Iya. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kalem kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Nih. Menika wonten pupu. Pu ki pupu pupu iki pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Eh, Pu pu. pu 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 puneh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngene cepet ae. Pupu mandhap wonten ceker. Ceki ceker ceki cek cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker. Ker, ker ki aja lali wong lanang nukokne skincare. Oh iya. Enek meneh sing urung. Apa? Brutu. Brutu, brutu, brutu kuwi ada telek. Ya enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen, tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Hari ini harus ada. Dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah, dan besok adalah misteri. Wah. Elak tenan, elak tenan. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencung. Telek, Lah, telek, telek, telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah, alah, alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi kok telekomunikasi. Angger Mumpet ada suwe. ae. Eh, Kersanipun gaya nggih, Gus. Nggih, anu ki gandeng rampung ngrungokke anu Mas Telek kuwi mau. Telek. Ya saiki tak goleki kanca. Nggih. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra Oke. ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaran turut. Larak disampirke. Selamat malam Mbak Tatin, Lujeng dalu. Injih, sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Hmm. Nek sunduk mentul ra ana kae disungkiti apa kembang. Ya kembang melati ya apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wehi kembang api. Lah kok ndase mbledos. Kaya anane. Domongi. Sampe jenengane Jawa. Aku jane pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudoi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Eh bener, bener. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dincepi Ya, iya. niki cunduk mentul. Eh, rencana tak encepi linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek Anu, karo wong wedok ki. Lah nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa? Lah nek ra ana wong wedok arep piye hara? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ora. Kaya ngono kok nuturi coba aku mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben. Lemu malah rasah dadak lemokke to ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak lho. Ngapa to kok rasah demek-demok? Kok sik to ya mak-mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok clintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan ra nek matane kok Ngerambat kon ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho, Mas. Piye? Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to, Yu? Lah ya kuwi kira ya iki mergane ngene lho, Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Mboten. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuwaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Iso. Rene. Iso seneng mbok. Ora. Wis rasa gagas, Yu. Lah iki wong dumak-dumuk ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lah lah. Masak mole kalah karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kolengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Mlaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. nganti kentekan driji. Ngantek kentekan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Niku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Oh, gak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet wae. Kalian nglaras gendhing. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Mbak. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lah kita Iki ganggu ngopo apa to to? Jek? Ana, ojo rono. Ojo. Ojo. Rasah ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Iya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin, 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 amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok dibae. Ngapa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang gula Sidowasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap, siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih, engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Eh? Kowe kok ming leyeh-leyeh kudu Rene ambek. lho, Mbok Rene. Kok Melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gilani. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho, mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ingi ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone Tangane. plastik, legone plastik mundak ngalor. Aku ya ora kelingan nek bengi iki ro dheke to ya. Ora Ora kotakku tak resiki sik. Sawayange. Pamintaku Nimas Sidoase. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Sing ngakoni sapa? Urung wayahe yo. Oh alah ngono ya kleru neh. Mas aku ya wis Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya kula. ngene wong nandang asmara. Diajeng Tati injih Kang Mas. Sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon. Endah lan kompak. Injih, leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu, Diajeng Ratu. Menapa injih to, Kang Mas? Panjenengan Gak. Menika saestu jangan ngremenaken lho, Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Nyapa kok diajeng, Iki Mbak? dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng-diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Iya. Ing sarina Kerene sawah duwe ngene. Kang Mas. Satu set. Panjenengan sumorep manuk wonten mriko nika, Kang Mas. Kae. Ku nang wong tok lho. Eh, iki Iki napa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya, manuke wong kae lho. Eh, maksudnya iki Piye? Eh, maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. Sing mbok sawang manuk sing sisih endi, Diajeng? Menika lho, Kang Mas, sing warnanipun putih kaliyan ireng. Coba delok, delok, kluthuk delok, delok, delok. Kayak manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuke lanang ya. Alah, kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing kepruk ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek nguyung adek lho. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Piye, Mas? Genti Mbak Tatin sing nembang. Kene kene, Diajeng. Lamun. Ah, kok kemujing to, Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Diajeng. Kula injih remen sanget lho, Kang Mas, caketan kaliyan panjenengan. Coba mlaku madhep rono, Diajeng, coba. Pripun to, Kang Mas? Aduh, kaya-kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu, Diajeng. Anu to bruntune ya. Weh, dibasake halus ngono lho ora. Kene kene kene, coba coba. Gede, lah. Eh, Lho, Kang Mas Manut, apa? eh manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin arep masuk terus. Ayo. Lamun. Aduh, caketing ati. Eh, lho kudu iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng, 100.000 kanggo Mbak Tatin. Ah, terima kasih, Mas Bayu. Alah, laris laris laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Apa? Kok ngengkel nek. Saya Ngomong, aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundur. Iki wayang apa diskotik? Kok sik ditutuki neh. Duh, loro. Do meng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Aduh. Apa kabeh ya? Aduh. Ya. Ya. Eh, melu kowe. Asem ora yak-yakan. Hei. Tak jual tas kok. Kayak sound horeg. Mangsa. Lampune kayak sengok lho. Ayo. Kene. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo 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 ayo. Ganti yo. Eh, blok. Ayo, tutuke. Apa? Nembang kok. Jenengan sing ana Kowe sing lanang. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Ah, suaramu gitu sih, aku gini tuh kayak Oh, sing lanang sekarat iki sekarat. Ayo. Kamu. Ojo gawe ya cipok lho. Lek ya rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih tuhu. Pindha. Apa amu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Ayo terus iki, Duk. Rasa gagas. Gak melu aku. Pindho. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacut kok ya dadi ra sida wurung. Pindho mimi lan mie goreng. Ah mintuna. Mintuna. Mintuna Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sida asih brayan. Yo, sak langgame Mbak Tatin monggo diaturke setya tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Nganti saiki. Nah, iki. Wah, jan. Apik tenan sing ngene. Iki dadi apa to? Oh. Aku leh methek ora. Coba. Coba ganti petik Mbak Tatin cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo, coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku iki goro-goro tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa setrane. Ayo. Wah. Oh, muni lho Mas. Ternyata. Oh, kurang kenceng, Oh, kenceng kurang isih. kenceng, Diuntir. Nah, coba petik neh dipet. Ya. Bang. Ya, lanjut Mbak Tatin, tebange. Andika pengayomanku. Ana Mugi lestari. Ya. Mangga. Mukyanto berkaing witi. Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma Amin, amin, amin. ing mangkenipun nggih Mas Amin, amin, Klitik Mas amin, amin, Kluthuk. Dawuh ngoten Gus. Nggih.